Inti ceramah mungkin Bapak Idam S.I.H.I. Kepada Bapak Idam kami sampaikan mohon. Terima kasih aku wis bicara. Mboten napa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi jami'in khairin anbiya wal mursalin wa malaikatul mukarramin. Wa jami'in tabi'in tabi'in man tabi'in sanin min jami'in alamin amilin syada wa sanatin wa sanatin wa muqaddasin alamin mujtahidin khususan man Abi Hanifah wa Imam Syafi'i wa Imam Hasan syarif bin Nasr al-Maturidi wa Muhammad bin Abdul wa ila jami'in ulama min qadimin min Allah syarif bin Allah sama beliau Syekhna min Syekhna Kiman saat Musa dan demi dalam dini kita ini Rasulullah wa dzurriyyati wa rasul abaina wa ummahatina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa khalina wa khalatina wa rasulina wa furu'ina wa man intasaba min asbaina wa dawla qulubi alaina wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina min al-ahya'i wa khususan ila jami'an man hadara fi majlisina hadha jamaah musalla mujahidin solo al-mar'ah as-salihah wa ila jami'i khanilal muslimina dari kita yang nanti terap di kinaringan sehat nah kembali susah bisa ketinggal bunga wa ila jami'i khanilal muslimina mujahidina fi Gaza wa fi Palestina wa fi Suriah wa fi Sudan wa fi Lebanon wa fi jami'i khanilal muslimin ibil musibah dari kita kantor yang Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara, Lampung Sedaya, Indonesia kan lagi binaringan musibah. Fi kulli makan wa zaman al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kang kula hormati sedaya alim ulama para sepuh takmir musala mujahidin solo perangkat desa kan tahu pemerintahan lan pengurus saking majelis taklim al-mar'ah as-salihah. Nggih kula koreksi nggih. Sing leres niku al-mar'ah as-salihah utawa al-mar'atus salihah. Nggih, sing leres niku al-mar'atus sholihah. Mergi ngenten. Nek jenengan matur mar'atus sholihah niku bentuk susunan namine idhofah. Mudhof ilaih. Nah, mudhof ilaih niku antara satu kalimat dengan kalimat yang lain niku paling boten nyimpen salah satu dari 3 huruf jar. Min, li, arifi. Jadi nek dimaknani mar'atus sholihah niku wong wedok ing dalem sholihah, wong wedok saking sholihah, wong wedok kanggo sholihah. Itu keliru kabeh. Sing bener niku al-mar'atus sholihah. Nek ngangge al-mar'atus sholihah berarti susunane namine sifat mausuf naat manqut. Berarti wong wedok sing sholihah. Lah ngono sih, karepe jenengan kan al-mar'atus sholihah kan wong wedok sing sholihah. Nah, nek jenengan ngarepaken niate maknane ngoten, ya jenenge dadine al-mar'atus sholihah. Niki sing kula koreksi nomor kali niki. Sing kalau ben sing kula koreksi niki pencabean kula. Nggih sami kula gendang ngaos ibu-ibu. Terus pengurusnya nggih matur niki pengawasan mar'atus sholihah. Meneng ae Gus. Engko wis nyekel mik baru tak ngomong iki. Jenengan manut nggih monggo mboten manut mboten napa-napa.
Nggih, manut ya, mboten napa-napa, mboten manut kok mboten ewon. Nggih, kula sadani niku enten ilmu niku namine, ilmu nahwu namine. Ilmu nahwu niku ilmu tata bahasa Arab. Dadi gawe bahasa Arab mboten asal ngawur. Mboten asal ngawur. Ketokane bener wong Arab ma'atus sholihan. Tapi secara makna keliru. Sing terus al-mar'atus sholihan. Kaya kelas niku nek jenengan tulisi pengen rada Arab-Arab. Faslul awal kelas 1. Faslus sani kelas 2, faslus salis kelas 3. Niku keliru, sing bener al faslul awal. Kelas sing pertama kan niku tingkatan. Nah niku napa niku tenggene bahasa Arab enten ilmune. Nek jenengan pengen pirsa kados ngoten niku, jenengan kagungan putra, kagungan putu, jenengan pondokne saestu. Sing pondoke pondok salaf. Nah, boten pondok modern nggih, sing pondok salaf. Sing ten mriku niku ngaos babagan masalah kitab-kitab. Nggih Quran nggih enten, tapi pengetahuannya niku enten kitab-kitab. Nah, kados ten musala niki kan kula ngaosi nggih ngangge kitab, boten ngangge omongan tok, boten ngangge kitab. Lah niku carane salah satu materi ning namine nahwu. Niku enten kitab Jurumiyah, enten kitab Al-Imriti, enten Alfiyah, macam-macam. Lah niku make nembe niku nembe Semarang sing leres niku al-mar'atus. Nah, niku pertama. Terus kula rekam saestu Bu. Jenengan ning ngaos niku beto putra-putrane niku seneng ta. Niku tandane wong tuwae seneng ilmu. Tur pengin putra-putrane yo dadi wong sing ahli ilmu. Karena ngapunten kenangane putra-putra niku nggih tergantung jajane jenengan. Lek jenengan jak namung ten peken yo areke ahli pasar. Ahli peken aja. Rego iki iso ngenyang iki umpamane ibuke ahli ngenyang kok. Ya. Wong tempe wis 2000 dinyang 1500 kok. Cek lihae kok. Nah, tapi nek jenengan ajaki ngaos ngeten iki putrane benjing kenangane biyen tau dijak ngaji nang musala niki, nang masjid niki, nang musala niki. Bahkan aku isu-isu aku digugat dijak ngaji minggu. Ahad niku. Nah niku kenangane putra-putrine jenengan nonton. Makane nek pengawasan ngeten iki boten merasa keberatan apa-apa kepaksa boten usah ngejak putrane diniati dadekno putra-putrane ahli ilmu. Kalau yakin putra-putrane jenengan di sekolah nggih niku nggih penting, tapi ngaos ngeten iki nggih ugi penting. Oh niku nomor kali. Nomor 3 kula remen saestu bersyukur saestu wau ngaose niku diwiwiti kali maos Al-Qur'an langsung lajeng enten Asmaul Husna, lajeng wonten sholawat komplit banget Bu. Jenengan ngaos niki siang niki mek pirang jam niki hitungane umpama nggih diitung mulai jam 1 lah paling mangke sampai jam pinten? Jam gangsal biasa niki. Jam pinten? Oh jam 3 nggih. Jam sampai jam 3 niku berarti kan rong jaman. Tapi rong jaman wis oleh sembarang-barang gitu. Wis oleh reno-reno. Wis oleh barokah Al-Qur'an, oleh barokah Asmaul Husna. Iku sing tau sakjane Al-Asmaul Husna. Lajeng oleh barokah sholawat, lajeng enten barokah silaturahim. Niki kan silaturahim. Jenengan niat mriki lah. Ketemu kanca, ketemu dulur, ketemu tangga silaturahim. Apa niate golek gosip anyar? Wingi beritae piye kok tangga iki? Piye iki? Mosok ngono iki ya? Mboten nggih. Oh, mboten. Jenengan mboten enten pahame enten ilmu, termasuk yang paling penting di majelis ilmu. Duga ini majelis ilmu. Dawuh Kanjeng Nabi ten hadis raudhatun min riyadil jinan, salah siji taman swarga yaiku majelis ilmu. Senajan to ngapunten mungkin mangke kondur ditakoki putrane bojone, "Mang ngaji apa?" Bu. Pokoke oleh jajan yo iki mang. Jajan yo iki, Bu. Nah, meskipun senajan to ngoten pun lenggahan, pun mirengaken, pun purun derek, pun pikantuk barokah majelis ilmu. Mergi ten hadis niku alhamdulillah. Ten hadis Kanjeng Nabi niku mboten ngengken
Tiyang sing melok ngaos iku kudu langsung pinter, kudu langsung ngerti mboten. Mboten sing penting purun dugi. Sing penting purun apa? Dugi. Makanya mau disemangati mugi-mugi tambah kata. Jenengan gadah derek, gadah tanggi kok derek iki dijari nyaking wong siji, nyaking wong loro. Gak iso ngejak tanggane ya ngejak dulure. Napa ngejak putrane. Niku kan tambahan ganjarane kita sedaya. Nah, niku mergi Kanjeng Nabi kan nggih dawuhaken nggih, wong iku padha karo ngambah dalan swarga ketika piyambake ngambah dalan golek ilmu. Tiyang sing pinuju dumateng majelis ilmu niku lir kadya kaya wong sing ngambah dalan swarga. Senajan to ngapunten dereng paham apa sing dingajekno wae. Karena ngapunten paham boten paham niku termasuk bagian saka hidayahe Allah. Nek paham nggih alhamdulillah oleh bagian hidayah Allah. Dereng paham pun pikantuk ganjaran. Alhamdulillah. Kan wau disemangati nggih kan dereng mugi saged dereng upami kok nembe nandan gerah, nandan susah, mugi barokahe ngaos saged pikantuk sehat, saged pikantuk bunga. Amin Allahumma amin. Iku nomor kaping. Nomor 3 wau sing diwaos qori, mboten qori nggih napa sing diwaos Quran lho awal. Niku lak cerita tentang Nabi Musa kali Fir'aun nggih, jenengan ki ngoten wae nggih. Kan itu wau jenengan mantun maos ayat terus maos terjemahe. Dadi rada ana nyantole, oh ayat iki tentang apa kan penak ngoten niku. Meskipun dereng 100% mboten masalah tapi saged kan nyantole. Oh iki tentang critakno Fir'aun, ini critakno Nabi Musa. Bukan tilkal qura nakusu alaika min ambaliha niku bahwa temriku sakderenge Nabi Musa diceritakno Allah kata kaum-kaum sing sampun dihancurkan kali Allah pergi kafir tendene Allah. Kaum napa mawon jenengan nek ningali ten sejarah niku siji mulai kaum Nabi Nuh nggih mboten sadene Nabi Musa. Sadene Nabi Musa niku kan enten Nabi Nuh. Umate nggih kata sing kafir dituturi ra gelem iman tambah maksiat. Sing iman guru wong sing numpak selamat numpak kapal. Tunggal riwayat matur niku mek 8 dosa sing numpak kapal. Liyane kafir sedanten. Akhirnya kali Allah dihancurkan kali napa? Banjir bandar. Kali banjir bandar. Wis resi marumono nata maneh. Nah Allah ngutus Nabi Saleh. Kaum Nabi Saleh nggih ngoten, ternyata kita sik kata sing kafir, sing iman nggo pira. Akhire kalau Allah disiksa malih. Ngoten-ngoten nggih tekan Nabi Ibrahim, ketekan Nabi Hud, sadereng terus Nabi Ibrahim. Ketika ketekan Nabi Ibrahim nggih ngoten, kathah umat sing kafir termasuk raja Namrud. Akhire disiksa Allah malih. Make beberapa kaum itu sing sadar Nabi Musa dihancur. Lajeng ketekan Nabi Musa, musuhe gini ku wekdal niku raja sinten? Fir'aun. Didu nggih. Fir'aun napa niku fakti bi ayatin apa? Mana bukti kalau kamu adalah rasul? Ojo ngomong tok lek awakmu rasul. Endi buktine? Nah, rasul niku nggawa bukti jenenge napa? Mukjizat. Kabeh rasul itu pasti nggawa mukjizat. Nabi Musa nggih beto mukjizat. Nggih niku mukjizate sing teng mriki disebut kali. Nggih niku tongkat kali tangan. Tongkat kali astane Nabi Musa. Tongkate diuncalno saged dadi napa wae? Ula gedhe. Sing tumbang mubin ula gedhe sing nyata. Mboten gawen-gawen, mboten tipu daya, mboten muslihat. Nek ulane tukang sihire Fir'aun iku ula sing gawen-gawen. Mboten ula tenanan, sehingga kali ulae Nabi Musa dicaplok tenanan.
Makanya tukang sihir niku paham saestu endi sing kula tenanan, endi sing kula gawe. Makanya sing iman pertama kan termasuk tukang sihire Fir'aun, malah iman sedateng. Banjur nonton Nabi Musa ngejalakan astane diutotaken teng ngene napa niku jubah niku ditokno ngene berubah ulin nadirin dadi putih bersinar. Sing boten putih cacat tapi putih bersinar. Oh niku kata sing dadi iman, tapi nek wis ditutup atine kali Allah termasuk Raja Fir'aun tetep dadi wong kafir. Lah mungkin-mungkin kita sedanten iki termasuk umat sing purun iman kanthi ikhlas dumateng Allah. Para ibu ingkang kula hormati, sedaya ingkang kula hormati, kita niku baik urip teng donya luwih-luwih benjing teng akhirat. Niku kan ngajeng-ngajeng syafaat, ngajeng-ngajeng pitulungane Allah. Nanti dia nggih istilah syafaat nggih. Biasane nek MC utawa pembukaan niku kan maturaken shalawat, salam kita tetap katuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita benjing dinten kiamat didaku dadi umat Kanjeng Nabi lan pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Kan wonten nggih kadang-kadang MC napa sing pidato niku. Lah syafaat niku napa syafaat niku? Syafaat niku arti dasar atau kata dasar niku teng ngene surat Al-Fajr niku. Wal fajr walayalin asyr wasyaf'i wal watar. Syaf'i artine niku apa genep. Nek watri artine ganjil. Makanya enten salat namine salat witir, salat sing ganjil. Nah syaf'i salat sing syaf'i artine genep. Genep maksudnya napa? Maksude syafaat niku kita ngomong nggih ngapunten sing dosa terus kemudian njaluk syafaat teng Kanjeng Nabi supaya di sepuro kali Allah dilebetaken swarga. Berarti kita ditambah Kanjeng Nabi kan loro, berarti genep. Itu syafaat kaya ngono. Nah, arti sing paling kita pahami syafaat niku pitulungan, perantara. Kita nek dhewean ngapunten nggih, nek kula pribadi lah, kula nek pribadi ngandalno awak kula dhewe, ngandalno amal ibadah kula dhewe kaya ane gak patut mlebu swarga. Jenengan arengan jenengan piyambak niku kira-kira salate jenengan, posone jenengan, ngajine jenengan karo dosa kesalahan sing kita lampahi sampai saat ini niku kinten-kinten pantes mlebu swarga mboten? Kinten-kinten. Enak sing ngaku koyane pantes apa? Koyane aku ya. Wis tak boting swarga wis. Nek jenengan ngaku pantes masyaallah. Ngalah-ngalahi sinten? Abu Nawas. Abu Nawas mawon ngaku ilahi las tulil firdaus si ya Allah, kula sanes pantes mlebu swarga firdaus. Kula dereng pantes, mboten pantes. Tapi wala aku ala naril jahimi, tapi mboten kiyat mlebu neraka jahim. Fahabli taubat waghfir dzunubi, mongko ya Allah jenengan paringi kula taubat, jenengan pangapura dosa-dosa kula. Fa innaka ghafirud dzambil azimi, mergi jenengan ingkang maha ngapura dosa-dosa kan. Abu Nawas sing alime kaya ngono waline Allah
niku mawon boten ngaku pantes mlebu swarga napa malih kita. Nah, karena kita niki boten pantes, boten layak, maka kita njaluk tulung sing pantes mlebu swarga. Njaluk digandeng sing pantes mlebu swarga sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing pantes. Nah, syafaat niki enten istilah syafaat batil, enten istilah syafaat sing hak. Enten syafaat batil, enten sing hak. Niki bagian istilah Allah. Syafaat batil niku napa nggih? Syafaat sing tidak ada atau tidak direstui dan tidak mungkin terjadi. Syafaat napa niku nggih? Syafaate brahala. Gini ku pangeran-pangeran sing diakoni wong liyane Allah. Nek ana wong ngakoni ana pangeran liyane Allah, napa rupa patung, napa rupa wiwitan, napa rupa dewa-dewa, dewa-dewa gedhe dawa, wani sapa. Umpama kok enek wong ngaku duwe pangeran kok liyane Allah, berarti pangeran liyane Allah. Nah, kalau boten saged maringi syafaat. Buktine napa? Niki alhamdulillah nggih, iki wau enten ngaji Quran, makane kula ngawasi seneng nggawa cekelan, gak cuculan nggawa Quran. Jenengan kulino yasinan nggih. Nah, kula waosaken nanti jenengan terusaken. Niki dalile ten surat Yasin. Kalau waos makin jenengan lajengaken. A'attakhidhu min dunihi alihatan yuridnir rahmanu bidurrin la tughni anni syafa'atuhum syai'aw wa la yunqidun. Berarti kulino yasinan. Dan surat Yasin diaturaken nek enek wong ngaku-ngaku enek pangeran liyane Allah min dunillah nggih. Sing min dunir rahman selain Allah niku maka syafaatnya tidak berfungsi atau batil, tidak mungkin terjadi. Wong njaluk tulung kok njaluk tulung nang brahala, njaluk tulung nang dewa-dewa, njaluk tulung kok nang wit-witan, boten saged. Biyen ten dinten kiamat ditimbali sedanten. Menungso golek ana pangeranmu dhewe-dhewe, njaluk tulung pangeranmu, kabeh tak cemplungno neraka kowe kabeh. Akhirnya saya nganggep aku duwe pangeran jenenge A, aku duwe pangeran jenenge Dewa B, aku duwe pangeran jenenge iki. Diceluk kabeh malah boten saged nulung, malah dicemplungno neraka karo brahala. Ditemokno iki sing iki ya wis namun bener bar ngono. Cek nyonyot ngono pisan. Boten saged mungkin. Nah, tiyang-tiyang sing duwe pangeran Allah niku men demak wong iki. Lah pangeran endi? Pangeran kula Allah kok. Nah, nek awakmu ngakoni dhewe pangeran Allah mlebu swarga. Alhamdulillah. Niku benjing sing hak niku pangeran sing napa syafaat sing saking Allah. Kemudian sing duwe syafaat niku napa? Sing duwe syafaat di Allah. Sing duwe syafaat di Allah. Qul lillahi syafa'atu jami'a. Allah sing duwe syafaat. Hakiki niku Allah. Cuma Allah niku nggih paring syafaat teng liyane. Nah, niku Allah niku mboten pedhi. Allah niku mboten terus napa mendominasi ora sing perkasa nang Allah. Tapi Allah maring iki awakmu iso nulungi kae, iso nulungi kancamu, iso nulungi tanggamu, dulurmu diparingi. Nah, mangke Allah sing bagi sing ngedum niku. Nah, syaratnya nopo? Syaratnya kita pikantuk syafaat niku. Allah ngedum syafaat niku nggih salah setunggale ten ngene niki napa? Syaratnya sing pikantuk syafaat Allah niku pikantuk ridhone Allah, pikantuk idine Allah. Nek Allah paring izin, nek Allah ridho, maka bakal pikantuk syafaat. Dawe teng Quran iku yauma idzil la tanfa'u syafa'atu illa man adina lahu rahman wa radiya lahu qaula. Nek boten salah teng surat Al-Qur'an. Niki kula batas-batas di tanda-tandane wong.
Oke, cepet boleh ini. Dan surat Toha niki ayat 108. Ayat 109. Yauma idzil la tanfa'u syafa'atu illa man adina lahu rahmanu wa radiya lahu qawlan. Dina iki dina kiamat. Ora bakal iso maringi syafaat kejaba wong sing diparingi izin kali Allah, kejaba wong sing diparingi ridho kali Allah. Berarti oleh izine Allah, oleh ridane Allah. Lah sinten tiyang sing oleh izine Allah, sing oleh ridhonya Allah? Nomor 1, nomor ranking 1 niku Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad Masya Allah spesial saya itu. Nopo mawon penjaluke nyok kali Allah. Makanya jenengan mawas tenggene surat Duha itu. Wa duha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal lalu wala saufa yu'tika rabbuka pangeranmu bakal maringi jenengan Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi itu. Wis delok apa sampai itu. Bahkan Nabi itu masyaallah. Nate ditawani Allah, Muhammad tak tawani. Umatmu separuh mlebu swarga apa syafaat? Umatmu separuh nih mlebu swarga utawa awakmu tak kei syafaat. Berarti nek separuh nih mlebu swarga, separuh nih mlebu budi. Neraka. Nabi milih budi. Milih syafaat. Karena nek milih separuh tok, berarti separuh mlebu neraka. Masyaallah. Derek karuan kita sing mlebu swarga derek karuan. Makanya Kanjeng Nabi milih syafaat. Karena nek syafaat engko kabeh iso mlebu swarga. Amin Allahumma. Ya cuma ya urutane. Ono urutane. Mangke kula bedaken nek pengin urutane jenengan rada awal-awal mangke enten resepe. Ya pokoknya ngajine gak ngantuk ngono. Nek ngantuk ya keri. Niki kula bedaken nggih. Niki kula bedaken urutane piye. Lah, kemudian Kanjeng Nabi pikantuk spesial. Spesialnya Kanjeng Nabi napa? Syafaat. Syafaat itu mboten syafaat biasa, tapi syafaat istimewa. Karena Kanjeng Nabi niku pikantuk syafaat uzma, syafaat sing paling gede. Kapan niku nggih niku benjing dinten kiamat. Niki hadisnya panjang. Hadisnya panjang teng Bukhari atau Muslim. Benjing ten dinten kiamat sedaya tiyang nggih dikumpulaken ten ngene padang mahsyar. Nanti dia nggih padang mahsyar. Lalu kok dikumpulno ngenteni keputusan. Dilebokno swarga apa dilebokno neraka. Ngenteni. Lah niku dipil-pil ten mriku dangu sanget. Terus tunggal riwayat 500 tahun ngenteni keputusan. Iki nang ndi iki dalane kok waduh sakmono kan. Ngopi pirang miliar sakmono. Akhirnya terus ono sing nawangi, ya apa lek njaluk tulung nang Nabi Adam. Wes akhire grudu-grudu ten Nabi Adam, nemoni Nabi Adam. Jenengan nggih Nabi Adam. Bapake menungso sedaten. Nggih. Ayo jenengan njaluk tulung nang Allah ben kita sedaten pikantuk keputusan. Diapakno awak dhewe iki. Nabi Adam mboten saged. Ora iso aku. Duduk hakku. Berarti Kanjeng Nabi Adam mboten pikantuk hak niku. Setunggal riwayat sanjang bahwa pergi Nabi Adam itu izin teng Allah. Nanti membuat kesalahan di dalam tanda petik nggih boten dosa, membuat kesalahan teng Allah. Ini ku ngelanggar perintahe Allah. Mangan buah sing dilarang. Boten khuldi namine. Namine boten khuldi. Buah ini ku teng Quran. Wala taqrabu hadhihi syajarah. Ngono tok. Aja cedhaki wit iki wis gak jenenge sajane. Sing jenenge ini kuwi iblis. Jenengan lek nyebut buah sing didhahar Nabi Adam niku buah khuldi, berarti jenengan niru iblis. Wis pokoke wong ngono sing teko wit sing dilarang kali Allah wis titik ngono ae. Gak jenenge. Iblis niku jenenge. Lah kok iblis kok jenenge khuldi? Khuldi niku kan artine kaya khalidina fiha. Artine langgeng, artine abadi. Jadi Nabi Adam digodho, iki lho panganan iki. Engko lek kok pangan, awak
kamu dadi kekal abadi, gak mati-mati. Sak keturunan urip kekal abadi nang swarga. Iku godane iblis. Dilalah malah didonaken kali Allah. Pun. Terus saking Nabi Adam boten saged, tentu di anak turunku, niku Nabi Nuh, budal Nabi Nuh. Guru-guru sak mulambane. Nabi Nuh nggih boten saged, apa gak iso. Mugi sami Nabi Nuh nggih dalam tanda petik punya kesalahan. Ini ku putrane piyambak niku kafir. Sinten niku? Kan'an niku. Akhirnya nggak terus apa? Jadi turunan putu sapa? Nabi Ibrahim. Guru-guru nang Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim biasa aku kawannya. Duduk hakku. Mergi Nabi Ibrahim biasa. Nabi Ibrahim niku dalam tanda petik lho nggih. Niki bukan arti dosa kaya kita boten. Duwe kesalahan. Nabi Ibrahim tahu bujuki ping 3. Siji matur ini saking tengene Quran itu. Terus kemudian teng Quran sing disebut kebohongan kali teng hadis tunggal. Terus sing setunggal ngomong bal fa'alahu kabiruhum hadza fas'aluhum teng Quran. Sing nomor 3 bujuki ketika melebet tengene perbatasan Mesir ngomong iki dulurku padahal garwane. Nah, makanya terkajian ini ambek. Sing jelas Nabi Ibrahim betul saged. Terus nang sapa malih Nabi Musa. Wah, akhirnya gerutu-gerutu ke Nabi Musa. Dan Nabi Musa dijauhi turun sami betul saged Nabi Musa. Nabi Musa di dalam tanda petik gak ada kesalahan. Tahu ngaplok wong sampai mati. Nah, wis. Kaum Kipti niku nate gegeran kali Bani Israil. Wah, akhirnya Nabi Musa niku bela kaum Bani Israil. Kaum Kipti sing bangsawan dikuwaplok kali Nabi Musa. Nabi Musa itu wonge gede keker. Ngaplok pisan mati. Mati. Nah, makanya kali Fir'aun diuber-uber kali dipateni itu negeri itu. Wah, akhirnya jadi turun sapa? Nang Nabi Isa. Mergo Nabi Isa itu termasuk nabi sing mujizate kathah. Hebat Nabi Isa. Budal nang Nabi Isa sami Nabi Isa boten saged ya. Akhirnya terakhir dia rahmat tenggene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad kakek ngomong langsung sujud Nabi Muhammad. Ya Allah, kula boten bakal ngangkat sirah kula lek jenengan boten maringi keputusan. Kali Allah langsung ya wis farfa raksa. Sal tuto wis diangkat sirahe irfa raksa. Sal jaluk tuto bakal diparingi sak jaluk Kanjeng Nabi. Berarti Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita itu bersyukur alhamdulillah dari umat Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pun wis niku Kanjeng Nabi pikantuk syafaat sing spesial. Tapi sing saged nyafaati mosok Nabi tok. Boten. Kata Allah ngedum syafaat kata. Para nabi rugi diparingi syafaat. Para nabi-nabi itu niku cuma jatah kuotae tidak sebanyak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para nabi-nabi niku saged nyafaati umat dhewe-dhewe. Kuotae yo terbatas ngoten. Contohnya nggih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku kan umate masyaallah nggih, termasuk napa Raja Namrud niku. Niku kan kata sing balelo, kata sing maksiat, kata sing nyembah berhala. Terus Nabi Ibrahim dungoten Allah ngenten. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah, sing manut-manut kula, sing derek-derek kula, sing iman-iman teng kula niku nggih bagian saka kula, termasuk penderek kula. Berarti oleh hidayah Allah dadi wong Tapi wa man asani, tapi nek enten sing maksiat, enten sing balelo, enten sing duraka, nggih jenengan lah moho welas asih to, jenengan lah moho ngapura to. Nggih jenengan ngapura mawon. Nah, akhirnya Nabi Ibrahim saged ngapura umat niku. Tapi mangke enten syarat iki ya. Nek sing kafir mati kafir mboten saged nek mati kafir. Tapi nek matine jek nggawa iman tapi duwe dosa kathah niku tasih saged disapa. Termasuk Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku nggih ngoten, masyaallah. Jenengan ningali umat Nabi Isa niku ngesakno Nabi Isa. Kula niku ngesakno Nabi Isa ta itu. Lek maos Quran lho, jenengan maos Quran ngesakno Nabi Isa. Nabi Isa dadi kambing hitam. Nabi Isa dadi kambing hitam karena Nabi Isa uripe niku lak
ngengken umat kengken nyembah Allah. Nabi Isa uripe di napa niku ditasarrufkan untuk dakwah ngengken wong duduhi wong nyembah Allah. Dilala pas kerja, pas sedo Nabi Isa niku umate malah nyembah piyambake. Nggih mboten? Nganggep Nabi Isa iku pangeran, nganggep Nabi Isa iku Tuhan. Akhirnya beda dina kiamat, Masya Allah niku Nabi Isa niku di sidang kali Allah kali umat-umatnya sing nyembah Nabi Isa. Nabi Isa awakmu ta sing ngongkon wong-wong iki nyembah sampean. Nabi Isa boten saestu. Jenengan dados seksi saestu. Kula niku uripe namung ngengken wong-wong nyembah jenengan. Nek pas kula urip nggih kula mboten leren-leren. Tapi nek kula mati kan kula pun angkat tangan. Mboten saged ngerti napa-napa sampe ngomongi dhewe. Nah niku masyaallah Nabi Isa niku wisin saestu kali Allah. Karena dadi cemburu kali Allah. Allah itu cemburu mergo Nabi Isa. Mestine sing disembah Allah tapi malah sing disembah Nabi Isa. Jenengan umpami ngapunten, jenengan gadah putra. Sing hamil jenengan. Sing ngelairno nggih jenengan. Sing nyusoni nggih jenengan. Sing biayai sampai kuliah jenengan. Tapi arah ini tengah jenis jenengan ora tau nyeluk ibu, malah nyeluk ibu nang tanggane jenengan. Loro ati mboten? Oh wis metak kandung sayang. Ora tak lairno totoan nyowo, tak susoni, tak biayai, tak openi macem-macem sampai kuliah, sampai rabi, tak ragati, gak tau nyeluk ibu, malah nyeluk ibu nang tanggane. Niku mites saya kaya. Makanya umat Nabi Isa itu sing kafir-kafir ngono niku sing nyembah Nabi Isa niku masyaallah sing menawa. Karena nggih cemburu Allah. Ya, nggih cemburu Allah. Pun nabi-nabi saged nyafaati. Para malaikat saged. Para malaikat nggih saged nyafaati. Niki nek boten salah surat pundi kula tenggeri surat itu gitu. Oh ini semua awal. Oh ini Nabi Isa semua ini. Malaikat nggih ugi saged nyafaati. Tenggene menungso nggih saged nyafaati. Ten mriki diaturaken alladzina yahmiluna al-arsya wa man haulahu yusabbihuna terus ini. Bahwa sing gawa arsy niku malaikat niku nggih saged maca tasbih, saged maca istighfar. Kanggo sinten? Malaikat kan gak duwe dosa. Lha apa malaikat kok maca istighfar? Istighfare malaikat niku njalukna sepura sing tenggene bumi. Alhamdulillah. Makanya salah satu nek kita tawasul kaya mau lho Bu. Kula lek sadurunge ngaji kan ditawasul. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad disebut wa ala alihi wa sahbihi wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Malaikat disebut. Kita nggih matehai malaikat. Nek kita eling malaikat dieling teng kita. Kita ndongakno malaikat itu bukan berarti malaikat sing butuh kita, mboten. Kaya jenengan sholawat. Jenengan sholawat niku Kanjeng Nabi butuh sholawat jenengan mboten? Oh, walah jenengan lek duwe penganggep Nabi lek gak sholawati gak selamat. Walah tenan. Nabi senajan mboten diselawati, wis di mulyano Allah. Berarti sholawat kita kan Kanjeng Nabi kangge sinten manfaate? Kangge kita. Sami kados wau kita Fatihah nyebut malaikat. Malaikat butuh Fatihah kita mboten? Mboten, malaikat gak duwe dosa. Gini kembali manfaate ten kita. Maka enten cerita nggih, masyaallah. Enten setunggal nabi. Niki setunggal riwayat nyebutin Nabi Idris, tapi setunggal riwayat nyebutin pokoke nabi. Enten nabi niku mlampah-mlampah pas musim panas.
musim panas mentor-mentor. Ternyata Nabi sing ngrasakno panas itu terus duwe krentek ngeten. Lah yo aku sing nang bumi, jarake adohe ngene karo srengenge wis ngerasa panas. Dane malaikat sing diserahi srengenge apa gak duwe panas. Terus nabine ndonga, ya Allah jenengan damel adem malaikat sing nglakokno srengenge. Niku akhire malaikat sing nglakokno srengenge dilalah pada waktu niku langsung adem. Yo kaget lho. Biasane sumpuk saiki kok wadem. Langsung telepon Allah, ya Allah. Kok dungaren. Suasane kok adem. Biasane mboten ngenten. Ana kawulaku, ana utusanku nang bumi sing ndongakno kowe. Lho, lah kok apik men ra tau ketemu kok ndongakno aku. Terus ndonga nang Allah, ya Allah, jenengan temokno kula kalih piyambake. Akhire ditemokno, Pak. Ditemokno malaikat niku kalih nabine niku masyaallah. Pun kita dawa saya kapan-kapan. Pun niku syafaat. Terus sing pikantuk hak syafaat sinten malih? Kanjeng Nabi Muhammad saged nyafaati umate. Para nabi, para rasul saged nyafaati umate. Malaikat saged nyafaati menungso. Termasuk para ulama, syuhada, terus tukang adan. Dia saya itu. Nanti kan terus Al-Bazzar. Tenggene Sunan At-Tirmidzi atau Sunan Abi Dawud disebutaken. Yashfa'u yaumal qiyamah al-anbiya. Sing iso nyafaati dina kiamat yaiku para nabi. Tsummal ulama, nomor ing loro para ulama. Tsumma syuhada, nuli wong sing mati syahid. Mugi-mugi sedherek kita yang Palestina nggih berjuang utawa ten Sumatera, ten Aceh sing pejahe mergo bencana alam niku diitung mati syahid. Bijing selain piyambake selamat ugi saged nyelametno dulur-dulure kancakan. Termasuk tsummal muadzinuna, nuli wong sing tukang adzan. Wong ku nek iso dijake jatah syafaat berarti piyambake selamat. Selain piyambake selamat tur dikei hak nyelametno wong sing disenengi utawa sing dikenal. Makanya bensin tengah akhirat itu masyaallah. Ini hadisnya panjang malih, ten Sahih Muslim iki. Hadisnya panjang pokoknya. Terus ten satu sin atau satu peristiwa niku umat Islam dadi dilebetaken ten swarga. Wis. Ternyata umat Islam niku wong mukmin niku wae ten swarga goleki kancane. Lho. Kok kancaku niki mboten enten ya Allah? Kok niki mboten ngaksen? Kula niku mboten kepanggih niki bahkan dulu disebut. Bahkan dulu disebut. Terus kali Allah lha lha mbok goleki. Wong sing mbok sebut iku nang neraka saiki. Terus sing wong mukmin nang swarga wae duwe alasan ngenten. Ya Allah, kunna nusolli ma'ahum wa kunna nasumu ma'ahum. Loh, kita niku salate bareng dheweke ten donya. Wong biyen salate jamaah bareng-bareng, ngajine bareng-bareng, posoane bareng-bareng, tarawih bareng-bareng. Saiki kok nang swarga gak ketemu. Allah welas akhir terus matur akhriju man araftum. Wis saiki awakmu tak kei hak ngetokno wong sing mbok kenal saka neraka. Alhamdulillah. Makane Pak Bu ngapunten. Kita niku mboten nangsal duwe krentek elek nang gone wong mukmin. Dulur, kanca, tangga sinten mawon kowe mukmin gak oleh duwe krentek elek. Oh, pemane sampe metu nyilokno elek. Oh, mana sampai ngerasani. Oh, mana sampai memfitnah malah mboten nangsal. Ingin apa? Karena mungkin saja mereka lah yang akan menolong kita bijing ten akhirat. Kita sudah sempurna. Yo nek jenengan sing mlebu surga disi andale sing kuno. Ternyata kuno kenal jenengan. Lho niki kok mboten enten teng swarga, dhek nang neraka, gelek ngrasani awakmu. Ukur terus. Bablah wongor aku dirasani terus. Lah lek ngono terus piye ya? Iya lek dhek welas, ya Allah ngesakne ya Allah masih kula dirasani. Jenengan tolong ya Allah, ya wis tokno alhamdulillah. Lah kali Allah, wong utangmu ae urung disaur kok biyen. Kok tak cemplungno neraka. Hati-hati saiki kali wong mukmin. Wong mukmin iku nggih masyaallah.
Wong mukmin iku ibaratnya racun, maksud. Ibarat racun. Racun maksud apa? Nuangati, malati wong mukmin iku. Nek kita napak-napakne wong mukmin, niku lek umpama mukmine mboten saged bales sing bales Allah. Artine kita nek ngapiki wong mukmin, nyedekahi wong mukmin, nolong wong mukmin, senajan wong mukmin iku mboten saged bales pitulungan kita, sing bales mangke Allah. Tur balesane Allah niku tikel. Tapi soal nek kita ngelarang wong mukmin, milokno wong mukmin, fitnah wong mukmin, ngrasani wong mukmin, niku senajan wong mukmin mboten saged balesen kita, Allah sing bakal tur balesane Allah tikel. Maka hati-hati saya karo wong mukmin. Mana hati? Sakjane jenengan luwe wedi karo wong mukmin apa karo kucing ayo. Jenengan wedi karo wong mukmin apa karo kucing? Kita kadang wedi karo kucing. Ono nabrak terus wedi. Kula duwe tanggane nabrak kucing, langsung dijupuk, dimakamke dikek kembang, mulai dibacani yo. La ilaha. Kebacute lah ngono. Ya wis dikuburno nek wis laku. Wah di toko kembang, di toko apa dibacai barang. Niki nggih muga-muga terhindar belai kula nabrak kucing. Opo-opoan iki. Aneh-aneh kok pun. Lajeng sing saged nyafaati sinten maneh wong mukmin saged nyafaati. Oh nggih kanca kita, tangga kita, dulur kita sing mukmin saged nyafaati. Makane kita hati-hati karo wong mukmin. Sapa ngerti tiyang mukmin niku benjing saged nulungi kita ten akhirat. Lajeng sing saged nulungi kita malih napa? Al-Qur'an. Wau sing diwaosno. Qur'an bisa saged nulungi kita. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Itu kenal itu. Terus saged nulungi kita malih amal saleh kita. Mayyashfa syafa'atan hasanatan yakul lahu. Sapa wong nek duwe syafaat utawa pitulungan amal saleh sing sae, maka amal saleh itu insyaallah dan saged nulungi kita. Makanya terakhir nek pengen pikantuk syafaat, pengen pikantuk napa pitulungan baik saking Allah langsung atau saking para nabi kita Muhammad, wong mukmin lan pitulune, paling boten enten gangsal sing jenengan lampahi. Enten gangsal. Sing pertama nek pengen pikantuk syafaat. Syafaat niku mboten namung ten akhirat lho. Luwih-luwih ten akhirat memang paling gede sing dibutuhno ten akhirat. Tapi ten dunya kita nggih butuh syafaat. Kita niku tentunya niku salah satu saged iman, saged Islam, saged amal soleh niku kan syafaat Kanjeng Nabi. Allah sing dawuhaken niku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Niku salah satunya niku. Tapi kan akhirat kita luwih sangat butuhaken syafaat. Lah ben kita pikantuk syafaat niku paling boten enten gangsal. Setunggal imane sing mantep, sing ikhlas, duwe iman, duwe la ilaha illallah sing mantep. Ampun sampai goyah, ampun sampai kepencut agama liya, ampun sampai metu saka agama Islam. Ketika Nabi dawuhaken as'adun nasi bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisun min qibali nafsi. Wong sing paling bejo pikantuk syafaatku Kanjeng Nabi tenggene dina kiamat yaiku wong sing ten atine ana la ilaha illallah tauhid sing khalisun min qibali nafsi sing ikhlas saestu. Niku pertama. Nomor kali kados kula diaturaken sing kata-kata maos Al-Qur'an. Bagi Qur'an iki saged nyafaati. Al-Qur'an iki dimalati saestu ngapunten. Qur'an iki masyaallah spesial saestu. Jenengan demek Quran mboten kudu angsal mboten. Mboten angsal. Jenengan deleh Quran sing sejajar karo bokong angsal mboten. Mboten angsal kuwat saestu. Makane jenengan lek yasinan apa buku yasinan niku ampun digledakno ngandhap. Saestu. Mati saestu tenan. Yasin niku termasuk bagian Quran mboten? Malah tak buku biasa mboten Quran lho. Yasin itu bagian satu surat dari Al-Qur'an. Al-Qur'an itu kuduran 30 juz pinten.
Disebut Quran mboten kudu 30 juz. Sing disebut Quran itu satu ayat saja yang sudah bagian dari Al-Quran. Bismillah itu. Niku termasuk Al-Quran. Mboten kan iso ditereng ngandung. Kadang wong Jawa Quran di uncak-uncak niku. Ngawur kuwi tenan niku. Dino sing apik dikek dhuwur, dipangku nek maca. Kali Quran sing sopan, kali Quran diwaos iki senajan kita mboten paham maknane pokoke ngata-ngata mau. Pak, aku yang maca ngene iki ora ketok Pak, Quran mboten kudu sing ayate dawa. Jenengan sing pendek-pendek apal nggih? Kulhu apal. Oh, dikata-katano niku. Kata-katano maos kulhu. Masak maos kulhu. Lempit-lempit maos kulhu. Mepe yo maos kulhu. Terus mau terusin derep yo maos kulhu. Betul apa? Sing penting mboten wayah kek. Mboten wayah kek. Quran itu mboten asal diwaos tiyang sing hadas gedhe. Head lagi nifas, mari kumpul bojo kurang adus, mboten asal maos. Tapi nek namung dereng wudu mboten mawon, mboten napa maos. Sing penting mboten nyepeng, mboten demek. Niku Quran. Nomor 3 ngatahno maca sholawat. Kados iki wau acara napa-napa diwiwiti sholawat. Bagi Kanjeng Nabi sing ndawuhaken aulan nasi bi yaumal qiyamah man aktsaruhum alayya sholatan. Wong sing paling dhisik nyusul Kanjeng Nabi teng ngene swarga dina kiamat niku wong sing paling akeh maca sholawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yes. Nomor sekawan nggih niku jawab adzan. Sarepot-repote jenengan Bu, Pak, nek ana adzan senajan to kita dereng saged budal istiqomah ten masjid musala salat jamaah, nek ana adzan dijawab. Mari adzan donga. Apa hubungane nggih? Apa donga mari adzan niku? Allahumma barik lana fima razaqtana. Apa? Mari adzan apa? Gimana napa Bu? Mangan ae. Allahumma rabba hadhihi wa tama wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadil wasilah wal fadilah ditambahi wa syarafa wa daradatal aliyata rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa hatta innaka la niku diwaos karena Nabi piyambak sing dawaken man qala hina yasma'un nida nggih sapa wong gelem donga ketika sak badani nida niku adzan nggih niku Allahu Akbar nida sak teruse halal lahu syafaati yaumal qiyamah napa piyambake halal oleh syafaatku benjing dina kiamat. Kanjeng Nabi sing dawuh sak repot-repote kita sak rewang-rewange kita sak ngobrol-ngobrole kita nek enten nandan dijawab tundungo marine ngoten iki. Pak dawa ngono ya ora apal. Ya wis maca sak napa niku sak apal-apale Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa sholatil qa'imah ati sayyidina Muhammadil wasilah wal fadilah. Wis sampe mutok aku. Wis pokoke donga, aja sampe mboten donga. Terakhir nek pengin pikantuk syafaat sing akeh golek kanca, sing akeh golek dulur, sing akeh golek tangga. Ben apa? Dipeseni nek aku mati aku sholatono. Nek aku mati aku sholatono. Nek kowe sing mati dhisik insyaallah ka sholati. Nek aku mati dhisik aku sholatono. Mergi kenging apa? Kanjeng Nabi dawuhaken nek ana wong mati sing nyolati kok nyampe 40 setunggal riwayat petang dosa sawan dosa kabeh dosa yo kletak-kletok nek enek jenazah kok disalat jenazahi wong 40 setunggal riwayat 100 setunggal riwayat telung sak moko mayite niku wau disyafaat disaged dikanggo syafaat mamin mayitin muslimin
tusolli alaihi ummatun yabluhuna mi'atan. Tunggal riwayat 100, tunggal riwayat arba'una rajulan 40 misalnya syafaat. Tunggal riwayat fala tatu sufufin telung sak. Makanya nek sholat jenazah Mbah Mudin nggih mangke diaturaken Mbah Mudin. Senajan to jamaah niku mek titi, mek wong songo umpami. Nek iso digawe wong didamel tiga sah nek saged. Umpama kok luwe digawe luwe saka telung sok mboten apa tapi nek saged ganjil 3 utawa 5 utawa 7. Pak panggenane mboten namot yo kloter kedua. Gelombang kedua, gelombang pertama mangke telung sak dikebisi. Salat nanti salat kok ganti sing kloter kedua. Mboten apa-apa, dibalik-balik mboten apa. Lah kadang penyakite wong takziah, mboten nggih. Andane mungkin mriki kan enten andhen piyambak. Penyakite wong takziah, khususnya bapak-bapak. Niku penyakite niku mek teko jagong rokokan. Terus kata cekak. Pokoknya jangan lali dua amplop. Sing penting gak amplopi. Sing penting dungane kita tenggene mari. Ibu-ibu yang ngono. Penyakite ibu-ibu iku ya teko ya apik wis takziah ya apik wis teko. Wis gelem nggawa beras. Nggawa mie macam-macam tapi gak melok nyolati. Paling sing nyolati anake dhewe. Anake gak kene nyolati. Kula ningali jamaah ibu-ibu salat jenazah paling nek wong 3 wong 4 wong 5. Iya betul. Mus alasan repot sambule nepakno nata berhasil, nata gedang, lah kok ditoto-toto enak nata dhewe. Sing penting penghormatan terakhir kita tenggene jenazah. Karena ngaku tentu kita niku bakal pikantuk piwales saka tindak laku kita. Nek kita sergep pae takziah nyolati jenazah, insyaallah dijing kita penjagi bisa lati karo kanca-kancane. Makanya golek kanca sing akeh, golek dulur sing akeh, golek ketemu dipeseni aku nek mati kok salat ngono lho. Engko nek sampeyan sing mati dhisik kok tak ora salat. Sing penting berani. Lho, kok wedi. Wis wayahe iki awak dhewe cedak sedanten sih. Jenengan tiari di monggo kula kentut nggih mboten napa-napa. Kula manut dum-dumane absen wae. Untuk nggih nggih manfaate. Napa sing kula aturaken nggih kata pate kula nuwun ngapunten kata. Langsung ditutup kuwi ditulang nggih. Monggo kita terima saran-saran tinggi panggilan iki lan sedaya jamaah itu saged menika manfaat untuk barokah sedaya. Dilani umur panjang, sehat, manfaat barokah. Amin Allahumma ala hadini wa min sholli wa alhamdulillah. Awal salafun sholih al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي محمد بن مقدد وذنفر بن قرب وقضى بن حوائج وقائد وحسن خواتيم وتسلم اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغيرا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا ورضا وقلبا خاشعا ونورا وعقلا ذكيا ولسانا ذاكرا وبدنا صحيحا وعلما نافعا وعملا مقبولا وولدا صالحا ورزقا حلالا مسببا كنا إنك على كل شيء قدير اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإحسان اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة وزيادة اللهم ارزق منزلة مكة والمدينة في كل سنة مرة بعد مرة من عبد ولا مشقة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.